Ja, das ist nur Rohr. Wong wedok, para wong wadon, sawangan lanangane nek kerja kaya ngene iki lho. Kosane masalah bobote nyambut gawe ngupeni anake Mudin. Ya pancen bener wong lanangi tanggung jawab. Tapi wong wedok kok yo ngerti titik-titik. Wong lanang balik ngono kuwi yo ndak matak. Nang bibiran, nang dasteran. Lemah gede di bawu. Heeh. Niku namine sinten niku? Namine sinten Pak? Pak Kayen, kale Pak Ipul. Setri wae sinten namine? Setri namine Mbak Widi. Nyobah senam niku. Saman rungokne Mbak Widi. Nyalon. Nyalon sanyawa sing lanang polahe tanggenah koyo ngono kuwi. Wes. Senior gimana lagi senior? Tidak ada kata-kata lagi. Wes, wes. Yeah.
Thank you.
repot.